Mungkin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wal maqalah as-samiyah wa salatin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utai maqalah as-saminatu kang nomor 8 wa salah sunaran 30. Iku an Ka'bil Ahbari saking Ka'bil Ahbar. Maknane Ka'bil Ahbar emal jail ulama itu tegese nggon rujukane pira-pira ulama. Maknane nggon ngumsine para ulama, maknane nggon rujukane pira-pira ulama minal Yahudi saking wong Yahudi. Aslama Islam sapa Ka'bil Ahbar fi zaman Sayyidina Umar bin Khattab ing dalam zaman Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ka'bil Ahbar dawakan al-husunu lil mu'minina minas syaitani salasun. Al-husunu te piro-piro benteng lil mu'minina kedhe piro-piro mu'min. Benteng minas syaitani sanging setan iku salasun, iku ana barang telu. Telu minal kisoli sangi biro-biro tingkah. Maknani khusun ayilati tegesi perkara tamna'u kang nyegah polati al-mu'mini na'ing biro-biro mu'min. Watah faduhum lanjo go polati humeng al-mu'mini minas syaitoni sangi setan. Utawi benteng sing jogo wong mu'min sangka setan yu salah sun telu. Lawal hisnu te maknani al-hisnu huayu al-hisnu ku al-makanu panggonan al-murtafi'u kang duwur. Allah dikang yang mau kang iso ngalang-alangi apaladi ala dua yang musuh. Utawa wal hisnu utawi maknane benteng endunan kalmane ku asilahu ku maknane pedang. Kama kau dina perkara fil asas ing dalam kamus asas. Siji al masjidu te masjid ku hisnu ku benteng. Dunia ku na'ono masjid berarti jauh na benteng. Mergo biye-biye li anahu korona saat mana masjid ku mahal tu dihakirina. Iku panggonane pira-pira wong sing zikir wal malaikat lan panggonane malaikat. Nomor loro wa zikru wa teling Allah iku hisnun iku ya benteng. La siyama utamane la haula wala quwata illa billah. Utamane zikir sing berupa kalimat la haula wala quwata illa billah. Fa inna syaitana mungko sak temne setan yang kobidi iku dadi mengkeret sapa setan. Ing kibat manane mengkeret yahtafi tegese dadi gelek apa setan. Ya mengkeret sapa setan ayah tafi dadi delik sapa setan wae takhor lan dadi mundur sapa setan. Ida sami analikane krungu apa setan dikrawuhi ing Allah taala. Wa qiraatul Qur'ani lan utahe maca Qur'ani ya hisnun iku benteng. La siyama ayatul kursi terutama ayat kursi. Terutama ayat kursi. Kama kodine perkara wa kang tema iku mujarrabun iku dijajal. Terus kalau terang ini, niku
di kulon rang notaris kedap ya. Terus Ka'bul Ahbar ya, kados tinggini tiga gini apa Al-Hadisusani An Yasar bin Atok An Ka'bul Ahbar Qala alamani abi toro ta illa sifron wahidan kanai Nawak alamani abi toro ta illa sifron wahidan kanai akhtimuhu wa idkhiluhus sunduk falam mamata abi fatahtuhu faidan fihi nabiyun yakhruju akhir zaman maulituhu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisa. Terus kalau tak nerang notara ya, terus Ka'bul Ahbar niku mpun pinter zaman Kanjeng Nabi Sugeng. Dia itu peneliti kitab Taurat dan Injil. Jadi dia cara sak niki niku pemerhati Taurat Injil. Dia akademisi pinter sekali. Pintar sekali ketika semua nabi diteliti di kitab Taurat dan semua nabi mengomentari sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku dene iku isiman. Nak Muhammad sing dimaksud ning Taurat di Muhammad iki. Tapi kok sayange sitok. Mergo dene iku sifat nabi ning Taurat iku maulidu bi Makkah. Iku wis bener, dene lahire ning Makkah. Wa hijratuhu bil Madinah wis bener. Hijrahe ning napa? Madinah. Tapi kok ora ana sing pas. Kok nabi ku ijak meneng Mekah Madinah wae. Padahal ning Taurat sifate wa sultanuhu bisa niku Islam niku nganti dhe kekuasaan nang Mekah. Sam. Artinya iso naklukno Syria, iso naklukno Lebanon, Palestina, Israel. Dadi Sam niku acara saniki yang jadi beberapa negara ya namanya Syria, Lebanon apa? Israel. Palestina. Okay. Gak klaim iman. Mereka ana kriteria sitok yang belum terpenuhi. Ini apa wasul tonuru bisa. Jadi sama nak kepen roh tareh niku kata ke kula selain sering diceritani guru-guru kula kados Mbah Mun nggih wonten kula gadah kitab Hilyatul Aulia niku wonten manakib tentang sinten Ka'bul Ahbar. Terus kalau nanti ngecek tentang kitab Tahdhibul Asma karangan Imam Nawawi tentang Ka'bul Ahbar, dijawab huwa sikotun a'lamun nas bi Taurat. Dia itu orang yang bisa dipercaya, orang paling alim tentang napa? Taurat. Ampun. Ka'bul Ahbar niku mun ngoten. Suatu saat era Sayyidina Umar bin Khattab niku wonten perang. Sayyidina Umar ngajak 500 sahabat lebih perang ngelawan hegemoni Romawi yang mencengkeram Syam. Singkat cerita, Romawi yang mencengkeram Syam ditaklukno Sayyidina Umar sehingga Baitul Maqdis dikuasai umat Islam. Nangis, wah berarti Islam tenan. Iku berarti kesampaian lahirnya Nabi ning Mekah, hijrahnya ning Madinah. Kerajaan Islam wonten kemudi. Mulane Mbah Mun sering dawuh ngeten. Kowe nek ditakoki Ali mbek Muawiyah iku bener ndi? Rata-rata wong alim yo muni bener Ali. Tapi masalah ijtihad yo beno iku kersane pangeran. Piye-piye Muawiyah iku presiden Sam. Jadi Muawiyah riyen gubernur Sam. Ngono ya Muawiyah no gubernur Sam. Sing dadi presiden iku Umar teng Madinah. Nggih rungono nggih. Dados riyen iku Mesir, Syria, kudu Lebanon, Palestina iku jenenge gubernur. Dadi Mesir piambak riyen namung provinsi napa? Mesir digubernuri Amr bin As sinten? Amr bin As, Sam digubernuri sinten? Muawiyah. Dadi dereng era Umar budi taklukno ngoten. Wala-wale zaman Sayyidina Ali niku perang mbek Muawiyah. Karena Sayyidina Ali nempat di Kufah, eling-eling Sayyidina Ali nempat teng budi Kufah nggih, teng budi Irak nggih. Sayyidina Ali nempat teng budi Irak. Muawiyah ku nempat teng budi Sam teng Syria. Sebagai singkat cerita masalah ijtihadiyah dan kita ra usah mbelo salah sitok, sementing kita yakin nah ahakun nas fil khilafah iku Sayyidina Ali, tapi ra usah nyalahno Muawiyah. Iku masalah napa ijtihad. Tapi singkat cerita cara dhahiru Sayyidina Ali kalah
Terus Samsing disik terima gubernuran berubah jadi pusat Islam. Jadi pusat Islam ibu kota neraning Madinah, pemerintahan itu maksudnya. Tapi temudi, itu artinya ngene. Sejarah ini menyakitkan, tapi iku piye-piye jadi sifatnya Islam yang Taurat iku syaratnya wasul tahu bisa. Jadi wong iku kudu ngerti takdir. Ya semua untuk pengirang. Allah ni zaman azali wis mutusno nak ana donya. Lan ape ngutus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ngusir Nabi Adam ora ana alasan kan gak pantes. Akhirnya Adam sawangane ya salah. Bareng gara-gara salah terus sawangane salah, ya akhirnya sawangane diusir ing donya. Sakjane umpama ora salah lae rencanane pangeran ya ana donya wis direncanakno ben Nabi Muhammad. Ngono maksud paham itu maksudnya. Mulanya dia cerita kok Nabi Adam gara-gara Nabi Adam aku manggut dunia tu rodek ni rasa lah aku berhabitat swargo orang gak ada Nabi BK biru dihutang lah macam-macam mau lahirin ni ngapok swargo. Ia rasa ngono dalam rencana Tuhan panjang Nabi ono dunia nong bulat-bulat ini kifam gitu terus direncana ono Nabi. Tapi ngusir kok ono alasan kan akhirnya Nabi Adam digawe salah ben pantas nanti ngusir. Ya berasa tak kok pangeran model ngono ya kebeno ngono pangeran kok tak kok no. Pengiran kok kok. Lah Nabi Musa wal munerong tok kono, paham nggih? Nabi Musa wal munerong tok kono. Mulane dinyek mbek Nabi Adam. Jadi Nabi Musa niku pertama dadi nabi untuk alam mukasafa. Dan nabi ne Bani Israel. Jadi Nabi Musa pertama dadi nabi sesuai dibuka iso ilmu mukasafa. Singkat cerita ruhe ketemu Nabi sinten? Adam. Dasar nabi Bani Israel, Nabi Adam dilabrak. Pertama ketemu bapak itu ngelabrak iku nak Nabi Bani Israel. Ora salam ra opo lho. Dadi ono santri nglabrakan yo ono dadi ngene. Lah nek kadang ono kiai jenis pertuntung-pertuntung protes dunyo ngene rusak kabeh. Kiai mantu anak is digambar wek calon bojone ngajaran nopo ngomah ngamuk yo ono wong ngono dadi. Jane ora usah ngomah ngamuk. Ya wong foto ae kok geger. Apa wis jejer gitu iku ora ro editan. Terus wong gak beres utun tapi iki tetep iki barat iki Gus ora kelakuane kiai. Lah Mas yo gremengi kelakuane setan aku muni. Nabi Musa pas muka safa niku ketemu Nabi Adam lan arani pas iku Nabi Musa ilmune rontok koyo Nabi Adam. Ketemu terus kula aja apal take hadis. Ya Adam, antal ladzi akhrajtan nasa minal jannati wa asqaitahu. Antau te jenengan ku Allah di wong akhrot takang ngetokno panjenengan ana sae menungso wa asqai ta lan nyelakakno jenengan hum ing menungso gara-gara jenengan wong akhire lara. Lara kabeh nang dunya. Jamuk bojo geger mertua lara-lara. Partai Islam yo kalah kalah lara kabeh lara-lara ning dunya. Ora gawe partai Islam tangane ra berjuang gawe kalah. Alah lara ta. Moco hizib yo tepramanti ora moco kok ora njaluk tulungan pangeran. Kuwi wis keliru kabeh. Kira moco raja lu tulungan pangeran moco tetep kalah mesti ada loro kudu mbok lakoni wong kok ora wiridan atus apine wiridan terus mbok ketara ramandi ini angel kabeh ning dunya angel kabeh wis kok dilakoni ngono apa dilakoni ngono wis iku ning dunya enten pangeran kersane jare wong tasawuf ngono donga iku ora penting mandi to ora mergo sementing ketok disopan kok gelem njaluk pangeran ora usah kowe kepengin mandi tapi ra mandi terus kan ya utama. Oh repot, ning dunia aku repot. Terus Nabi Adam, Nabi Adam itu senior ya, tetap pinter. Anta Musa, alladhi kallamahu wahbi. Jadi aku itu Musa, sih diomongi Allah langsung. Wastofaka Allah milih kowe. Sepoknya dilem-lem. Lah aku tahu ngaji Taurat. Nabi Musa di Solomon. Aku tahu ngaji Taurat. Nginate. Terus ning Taurat itu diterang Nabi. Nah aku apa salah, apa orang? Ya, dengan orang tiga wis ditegir apa salah. Kurang birang tahun, patang puluh tahun. Jadi ini tahu orang terangan, sok ben aku gawe Adam. Tak gawe terus tak gawe salah. Jadi orang tiga wis itu orang keterangan, aku sok gawe Adam, ya tak gawe. Salah. Akhirnya tak tahu aku suaraku. Saya ini salahku baik tulisannya aku disini, disini tulisannya. Apa? Disini apa? Tulisannya lah iya. Ya, terus iya, nah disini tulisannya. Gim pun sesuai rencana Tuhan jadi salah lah iya. Terus akhirnya nenggone hadis ditutup fahad ja Adam Musa terus Adam ngalah no hujah ngalah no Nabi sinten mana ki salah salah barang is menengah is tenang sesuai rencana apa mana mana udah santri bodoh tenang gus nih sesuai rencana Tuhan wajen
Bahkan al-insanu zaluman jahulah. Jadi asal manusia itu anak bodoh ini. Jadi kita bodoh ya sesuai rencana Tuhan. Tapi Allah ngutus ini lagi bodoh. Ya sakap dari itu. Sementara biasa. Tidak duduk. Jadi Ka'bul Ahbar itu mau iman. Itu mergodeknya itu janggal dari satu kriteria. Yaitu maulidu bi Makkah wa hijrodu bil Madinah. Tapi kurang wa sultanuhu bisyam. Bareng Sayyidina Umar iso naklokno Syam. Iku nunjukno nak pemerintahan pusat Islam wonten tembuti Syam. Delalah kersane pangeran Muawiyah ora gawe sentral ibu kota tenggene Madinah tapi damel tembuti Syam. Sayyidina Ali urip ning Kufah kalah. Mergo Kufah ora entuk cap-capan sultan. Lah ya iku crito dadi Muawiyah iku cara dohir sing salah tapi piye-piye takdir pangeran gawe pusat Islam tembuti Syam. Ane maulidu bi Makkah wa hijrotu bil Madinah napa? Wa sultanuhu bisa itu jenenge Ka'bul Ahbar. Tapi Ka'bul Ahbar itu ada belinya seorang itu tidak Yahudi, wis Islam lah ada belinya tapi belinya orang alim. Jadi tinggi ini sejarah manakib Masjid Aqsa itu ada sejarah manakib Masjid Aqsa itu Ka'bul Ahbar tahu di wamuk sampai Sidina Umar. Kan riyen kita ini pernah madep Masjid Aqsa 16 bulan, kila 17 bulan. Segamane antarane 16 sampai 17 napa bulan. Kita tahu madep napa? Masjid napa? Aqsa. Singkat cerita sausen niku Kanjeng Nabi sering kepengen Masjid Ka'bah. Akhire wonten khitab fali wajhaka satral Masjidil Haram. Napa? Falan waliyannaka napa? Kiblatan tardoha. Walhasil suatu saat Sayyidina Umar niku naklokno Palestina, Masjid Aqsa, Yerusalem niku. Niku apa gawe masjid? Apa gawe masjid? Takok mek Ka'bul Ahbar. Jadi Ka'bul Ahbar akhirnya jadi penasihatnya Sayyidina Umar takok. Ka'ab, aku nak gawe masjid. Iku didakok di. Ka'bul Ahbar iku cek keberatan, mentale iku cek ana Yahudi nih. Umar diakali ngeten. Jadi misale ngene iki ana madhep mulon nggih. Pokoke walhasil kon gawe masjid ning gurine Sokhra, gurine Sokhra Baitul Maqdis. Ya seneng ana sing dadi ikon kan jeneng apa? Sokhra. Tujuane nak ning gurine, engko masjid iku yo wong Islam salat yo madhep Ka'bah yo madhep Sokhra. Dadi ana setengah Yahudine. Ya kalau balen male. Jadi misalnya musola nih, musola sih digo ngaji, paham ya? Niku Sokhra, yes. Terus kulon niku Ka'bah. Iku kan gawe gurine musola, kan yo kena Sokhra, kena Sokhra, yo kena Ka'bah. Sayyidina Umar ngerti gelagat, ibu tak kayak Yahudi, cek dua sisa-sisa Yahudi. Mereka dake ben tetep Sokhra ya, jadi kan Umar ngomong, wah raiso, ben ketok nak weki wes mansuh. Tak gawe masjid ngarepe. Akhirnya singkat cerita Sayyidina Umar gawe masjid Umar niku ngarepe Sokhra. Dadi madhep Ka'bah mungkuri Sokhra. Mulane masjid Umar teng gene Palestina iku mungkuri napa Sokhra ben ra ono sisa-sisa. Ya dadi lalu takok dijawab. Dadi Umar padha dene takok bareng dijawab. Lah Ka'bul Ahbar padha dene koyo muni ringane ta apa kan gak ketara. Nek padha dene mulane wong pinter ya wis padha ngene iku sing mulane aja pinter mari bulet. Sing Ka'bul Ahbar seneng ben Sokhra kena. Sing Umar ben ketok ditinggal tradisi Yahudi diungkuri. Paham? Lah iya wis ngono pangeran kersane ngono dadi. Tapi walhasil singkat cerita kealimane Ka'bul Ahbar itu dadi rujukan sampai ndibak. Ndibak niku kitab Maulid sing dadi pegangan referensine Sayyid Ali. Dadi sintudurur kaya ngono tope iku diantarane Kramate Sayyid Ali ngarang niku sering maos tiba. Mergo habaib-habaib ngendikan di antara maulid sing diremeni Kanjeng Nabi maulid napa tiba. Mulane pas Sayyid Ali bin Muhammad bin Husain sing kada sing napa simtut duroro kabeh tare sepakat ketika beliau wusul mbek Kanjeng Nabi sing sering diwaca napa tiba. Mulane kula suwun senajan to kita seneng simtut duror ya aja ninggal tiba. Mergo tiba iku kitab senior atau kitab master itu Sayyid Ali. Jadi wong kudu ro. Mulane kula niku nggih sering kangkang kula nak tiban ya ana beberapa nadoman sing tuduror ya ana tiban. Ngiling-ilingan
kabeh ahlu wah itu sama. Redaksine beda-beda lah, tapi ahlu wah itu napa sama. Ya manjen ape sama, beda mek kampus. Wong kampus lucu. Nak ana karangan anut ngarepe iku jare plagiat. Padahal ngarepe iku bener, wong anut wong bener kok plagiat. Kudu gawe dhewe senajan to salah. Nak pondok salah ra oleh, gak oleh wong pinter kok dhewean. Paham nggih? Jadi nak bangun mau coja azaitun, aku tu mau coja azaitun rawleh benbido tak mau coja azaitun. Jadi nak cora atau santri aku tu pelagi ya, justru maknoi wanut guru, master ilmu ya wanut guru. Jadi pelagi ya tu disarat mau aku tu miri, aku tu wanut. Kodaman an kodamin dramaan guru buat tipak dramaan guru. Jadi misalnya gurumu kok wasol inna bana lafi dolali mubin ini kok tulu Yusuf, aku tu wanut. Orang kok pepeh kowe mentang-mentang wakaf ning ayat iku sunat terus love you dolali mubin uktulu yo yo nak oleh oleh tapi piye tradisi kita iku anut guru nah ning kampus lagi ya sama tak didono ya. Kitab ihya koyo ngono tobe iku duwe master jenenge kitab kutil kulu karangane Abu Thalib napa Al-Makki Abu Thalib Al-Makki duwe master terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus nganti Dok Sari sampai Kanjeng Nabi. Nanti dok nabo Habib Al Ajami, dok Hasan Basri, terus muridnya sinten Sayyidina Ali. Kitab sinten takrib anut sanduri Ibnu Hajar Mu'in anut Ibnu Hajar Al Haytami, Ibnu Hajar Al Haytami anut Zakaria nabo Al Ansori. Zakaria Ansori di guru jinih Ibnu Hajar ala sekolah ni sengarang Fathul Bari. Terus nganti dok kajian itu kudu anut gaya-gaya ni anut. Sama saya tak bedai. Wong nak rokan jenabi, gue kudu seneng. Eleng kan jenabi, gue kudu seneng. Wes saya kini yang tiba di perjanjian no. Tamallah bil habib bibikul likostin fakot hasolal hana wadidu. Wong nak seneng kanjeng nabi, fakot hasola. Mongko teman-teman hasil apa alhana apa keenaan. Wadidu tewali ane nak ibu ibu hilang. Jadi seneng nabi, gue kudu seneng tenang. Sangat senengnya nanti gue itu lali masalahmu. Wadidu hoib, segera seneng gue hilang. Terus ana sing redak sekno malih nazuman sa'da abdun qad tamalla wanjala anhul hazinu sa'da ae sa'ida abdun kawula wis bejo nek eling nabi normale wanjala lan dadi susah anhu sange wong sing seneng nabi apa al hazinu susah wanjala dadi ilang anhu sange wong sing seneng nabi apa al hazinu susah sa'da abdun qad tamalla wanjala anhul hazinu ana nang ngelam nabi asraqal badru alaina fahtafat minhul. Betul. Nabi itu ibarat rembulan. Sekali wis muncul rembulan-rembulan sing cilik iku gak ketok. Terus Said Ali sahibu sing tidur redaksine digenti. Asyraqal kaunu dihaja biwujudil Mustafa Ahmad. Mergo ndekne pikirane iku kok trimo rembulan. Sing nabi itu ibarat mewakili seluruh alam. Jadi kata Badru digawe luwih umum asyraqa mencorong apa al-kaunu. Alam raya, jadi orang terima rembulan tapi alam raya kabel mencorong diwujudil Mustafa apa? Ahmad paham ya? Padahal ada sa'usai nabi ku wujud wali ahli kauni unsun kedua yang sing sa'andunya itu ada unsun, ada rasa seneng nih wasuru rongkot tajadat jadi ahli wong mesti podo ya? Kenapa? Podo maknanya ya podo, cuma redaksi ini sesuai rasa masing mas. Iku jenenge tawatu ahlillah kesepakatan ini ahlu wa mesti muamalah ibu nabi ku podo sesonana sing agama busro lana ninal muna zalal ana wafalana jadi busro lana kita ku seneng banget mulanya ada di poro kiai nak mulang kita seneng nak dagaan kita seneng ya, misalnya saya kaji nabi rauh kayak merenggut dari nabi umatku tak dili kok merengut, mulanya kalau untuk masuk kiai sih seneng gue mereka sanat itu rasa sanat merengut, faham gak? Kafe sanat itu busrolana nengalmu, nah di nolak kiai sih merengut itu kurang sanat, faham gak? Tapi nak coro sanat sanatan itu ceria, nopo ceria kul bifadillah wa bi rahmati wa bi dzalika falyaf. Nak nangis sama bener ya, saking senengnya nangis, nak merengut tuh rano kan, merengut tuh rano, ya, nak nangis sih jake, saking senengnya nangis, nak merengut itu ragu yuk. Orang nangis itu kan aneh, itu rano sanate ini loh, kan? Jadi Sayyid Ali Sohib Husin Tiduror niku bin Muhammad bin Husain. Riyen abai ku Mufti Syafi'iyah, terus keluarga Sarang, keluarga Lirboyo, dan tenan pondok-pondok ageng. Selain sanat fikihnya sampai Sayyid Abi Bakar Sato, niku gih doliwat sinten Sayyid Muhammad bin Husain.
termasuk Basit Masari Nurin nanti ngawas teng Said Muhammad. Jadi kan sing sakniki teng Solo kan Anis bin Alwi bin Ali. Ya sinten Anis bin Alwi bin Ali. Jadi Habib Anis iku putrane Habib Alwi bin Ali. Lah Said Ali bin Muhammad bin Husain. Niku mbah-mbahe Muftis Safia. Mulane tradisine wong alim Habib Anis mulang Bukhari terus sampai sakniki ana roha ilmu. Kesempatan ngerti ya, ilmu itu musal-sal. Ibu nak coro kitab malah kau niru, rapok ralen. Nah, coro kampus, orang kudu bedo, bintu, kok kue dewi. Ya, kalau ya kadang, ya, apik, ben wong kreatif. Tapi ya, prakteknya ya udah boleh kau jopo, buh biar roh. Kayaknya, tapi nak coro adat pondok malah wajib. Mana kados pondok peloso, maknanya guru ya persis. Kalau ngendikan, yang muridnya maknanya ngendikan. Zaitun itu maknanya zaitun. Nanti santri sarang tau nyanyian di pelosok. Mereka nak santri sarang sekali mulai kok ralim tenan itu pas ngorek bingung. Mereka bisa engkak radhi maknani bareng latihan nyai. Bingung deh mereka apa? Nah setempat anak alim alamah aja eleng. Nah setempat bulet-bulet kan terus santri pelosok dia makna pede. Ini sih cerita kula bangun. Jadi ada gejelukan rian zaman baca Zuli santri sarang di pelosok sering gejeluk-gejelukan. Ko al ilmu qaidun wal kitabatu qaiduhu qayyid quyudaka suyudaka apa suyudaka bil hibali apa musika. Jadi ilmu ku koyo kewan buruan nek kecekel kudu mbok canjang nek mbok canjang melayu ujo jare santri sarang iya tapi nek nyandange kakean mati jadi ada sakire. Jadi kecil-kecil itu zaman bangun jadi saya topik yang berlangsung kan jenis Jazuli sekarang zaman Bahmat itu santri-santri ini harus kecil-kecil kan kok ambil cancang ya kan? Nggak ada cancang malam, kakian mati kan? Jadi nggak ada cancang layu, nggak kakian jadi lu dusun cancang bulu, cancang sikil, cancang agak kok berurit tapi nggak bercolok melayu, jadi setengah-tengah kadang maknanya kadang orang. Ya dari mondok ya dari Kabul Ahbar itu a'lamun nas bi Taurat dari Imam Nawawi tentang Tahdhibul Asma napa a'lamun nas bi Taurat. Nah iku Sayyidina Umar mawon nak takok napa maknane Quran kadang ora iso mergo khase ahli kitab niku takok Kabul Ahbar. Sing masyhur gini iku napa alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang memegang Taurat dan Injil itu mengenali Muhammad sebagaimana mereka mengenali anaknya sendiri. Itu bagaimana mungkin Rasulullah yang belum wujud, mereka kenal sekali tentang Muhammad, padahal belum wujud. Sebagaimana mereka sangat kenal tentang anak mereka sendiri. Itu jawabnya Kabul Ahbar, sifatnya Muhammad begitu jelas disebut Taurat ambil Injil, sehingga kita kenal. Sementara anak kita, kita ora yakin, yebiyo wedok itu rawan ana tumpangan jare dadi zaman riyen kira usah mikir aku bojomu ora wa ma adri ma tafalun nisa aku iku ora roh apa sing dilakoni bojoku tapi nak Muhammad iku disebut Taurat begitu detail disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum niku pas Sayyidina Umar tentu itu karena tradisi napa tradisi ahli kitab dan tentang ahli kitab Sayyidina Umar takok bagaimana tentang Muhammad kok sampai mereka kenali sebagaimana mereka mengenali anak mereka sendiri kok takok kabul lah. Mun kula terus nang. Wal maqalatut tasya wa salasun tema qalah kang kaming 9 nomor 30 an ba'dil hukama isang sebagian pira-pira ahli hikmah. Annahu qala. Saat ini ba'dil hukama iku qala dawuh sapa ba'dil hukama. Salasun te barang telu iku min kanzillahi ta'ala iku saking kanzuwa. Apa jenenge? Gudang napa nek mriku ana gudang. Minkan zilai saking gudange Allah taala. Ani maiku setengah sange perkara ya dakhiru ingkang nyimpen ngemas sapa Allah taala sapa Allah taala. La yu'ti hawa ora paring hak ing salah sapa Allah ilaman kecuali ing wong ahabbahu kang seneng sapa Allah ing man. Siji al fakir iku fakir. Wa de fakiru fakdu maiku kesepen perkara ya ta jukang butuh sapa wong ilahi maring man. Utau yuktaju kang den butuh nopo ilahi maring masami yo. Nah, ini nak tempoh dok peloso. Gerkia ini mau yuktaju ilahi, aku apa mau yuktaju ilahi. Nah, sekarang resiko. Jadi kadang santri ini mau yuktaju ilahi, kadang yuktaju
ilahi mergo be ijtihad dewe-dewe. Fatu mai kok sampean perkara wis kajukan den buta napa ilahi maring mah. Wal maradul lan loro wawate marat iku perkara iku wawa ya rudul lil badani wawate marat ya rudu. Iku anyar teko apa marat lil badani maring awak. Fayukhrijuhu mongko ngetokno apa marat hu ing badan anil iktidari saking keseimbangan al khosi kang khos. Jadi sing darani loro iku barang anyar teko sing mengganggu keseimbangan tu tubuh wasobruran sabar. Wawate sabar iku tarku syakwa iku ninggal madul nggih, ninggal napa? Terus mriki napa? Ngomong-ngomong masalah ini, wadul. Wadul tarku syakwa iku ninggal madul min alamil balwa saking larane coba. Li ghairillahi maring liyane Allah. Sing darani madul madul eleke utawa larane ning liyane Allah. La ilallah ora kok maring Allah. Mane nak madule ning Allah wis ae, tapi nak madule ning Bani Adam elek. Mergo nak madul ning Allah kabeh nabi ya innama asku fati wa husni ilallah. Dadi innama asku dari Nabi Yakub aku iku wadul ning apa sing tak alami tapi namung wadul teng Allah Subhanahu wa taala. Innama asku fati wa husni ilallah. Jadi wadul sing elek iku li ghairillah. La ilallahi ora kok wadul Allah, nak wadul ning Allah iku apik. Mergo ya pancen apike ngono, nanti masalah wadul ya teng Allah. Warido lan utai rido bil kodo iklan kodo iku laik dahu. Iku ora dadi cacat di dalam rido apa asakwa wadul ilallahi maring Allah. Wala ilallahi lan ora maring liyane Allah. Wa inna maik dahu wang mestinya nyacat apa ikilah sakwa birido klan wa inna ma yakdahu birido fil makti wa inna ma yakdahu ang mestine elek utawa dianggap elek apa ikilah wadul mergo madul no birido klan rido fil makti ing dalam barang sing wis diputus nopo. Artinya sing elek iku wadul barang sing mestine ke wajib rido bek barang sing wis diputus nopo pengiran wa inna ma lazim ang mestine wajib farido rido fil kodo iklan kodo mergo nil anal abda. Karena saat temen kau lalu kau labuh datang kena ora apa ayar tu entor itu sopo abed dihukmi sayyidi klan keputusan tuane abed. Kama kada kau yang mungkin fit tarifat ing dalam kitab tarifat di Sayyid Ali Al Jirjani. Jadi wonten ulama ngarang kitab bulu fit ini kitab tarifat nuh. Tarifat terus saat ini nuh enslopedi. Jadi mau gawe kitab tarifat misalnya solat definisi ini zakat ini kodok ini kodar ini ridho ini lah itu tu. Ono kitab jenenge apa? Tarifat. Wal maqala alat baunti maqala kang kami papat Wan Ibni Abbas radhiyallahu anhu kina suila. Nalikane ditakoki sapa Ibnu Abbas, "Ma khairul ayyam wa ma khairus syuhur wa ma khairul amal?" Maiku ta apa khairul ayami te api-api dina wa malan iku te apa khairus syuhur te api-api wulan. Ngene iku khabar mukaddam sedanten rata-rata kiai-kiai ngalim nak maca maiku khabar mukaddam sakwisin jadi muktada napa muakhir wa amalan iku te apa khairul amali utawi api-api amal faqala engko dawuh sapa Ibnu Abbas ya Abdul bin Abbas khairul ayyam yaumul jumaah uti api-api dina iku ya dina Jumat di anahu karena sak temne yaumul jumaah iku sayyidul ayyam iku bose utawa ketuane pira-pira dina ak tahu kang paring ayam sapa Allah taala li hadil umat maring ila umat al muhammadiyah iki kang bangsa muhammadiyah. Wa khairu syuhuri utawi api-api wulan syahrul ramadhan iku wulan ramadhan. Di ana ukrana saat temne syahrul ramadhan wa anzala nurono sapa Allah taala fi ing dalam syahrul ramadhan nurono al-qur'ana ing qur'an. Wa fi lan iku tetep ing dalam syahrul ramadhan lailatul qadri wa lailatul qadar. Wa fi lan iku tetep ing dalam syahrul ramadhan asyamu te poso al-wajib kang wajib. Wali anna sawaban nafil lan kelana saat temne ganjarane sunat fi ing dalam ramadhan ka sawabil fardhi ku padha karo ganjarane napa fardhu. Qala Abu Bakrin Al-Warraq, Syahrul Rajab utawi wulan Rajab iku Syahrul Zar'i padha karo wulan Nandur. Wa Syahrul Sya'ban utawi wulan Sya'ban iku Syahrul Saqi Zar'i iku padha karo wulan nyirami napa tanduran. Wa Syahrul Ramadan utawi wulan Ramadan iku Syahrul Hasadi dzalika Zar'i padha karo wulan ibarat manen napa tanduran niku. Mane akeh kiai sing saleh-saleh iku poso mrene napa Rajab. Iku lama wajib nentang, engko nek dianggap wajib piye? Selain ora kuat puasa dadi. Jadi ulama itu ya ada sisi kacau nih. Tengkulau ini kata tiang lugu. Nak poso mulai recep ruah poso, nak poso telung ulan. Kiai daerah kone ada poso ini telung ulan. Mereka isin umatnya poso telung ulan. Ya ada kiai yang merontok keberatan. Gus ibu piye, gus ajaran itu diterus no tau orang. Lalu poso, nak orang disalah no. Masyarakat itu poso kok kiai ini. Akhirnya tak
salam di sini salam nyoro khususnya ini kono kono nyoro juga karena cara desa khusus tradisinya masyarakat itu poso nung recep rumah poso ada gini alumni lirpo yo karpe yo kalau santai sarang rapati seneng poso tapi ini ke teror masyarakat itu kadung do poso wadah nak mangan itu gen gulo berkodele dele isin kalau poso masyarakat itu poso mulai wah recep ku apa. Nah, tegen kula iku wis serana wong poso, sing kiai ne dhewe ora wis was serana. Akhire kiai ne katut pisan ra poso sunat mergo kemeten. Nah, dadi tradisi ra iso nglakon. Wong kula niku duwe kasus nyata. Kula ndek kanca jenenge Sukron, ngono pondok dhisik ora ndek bulet. Singkat cerita dadi kiai. Dadi kiai niku. Ya kaya kula niku wong wis saenake dhewe. Tapi iso ngaji. Cara maca muin ya saged. Latihan nyai tentang daerah Bangilan, daerah Tuban. Dia niku so lali, soalnya apa aja khutbah it. Dia niku gak sadar khutbah it nerangno fadilah poso 6 dino. Man soma Ramadan summa atbahu sitan min Syawal faka'an nama somat dahro. Kau cerita fadilah poso 6 dino tak usah nopo. Syawal. Dia niku lali li. Pokoknya mau cerita nerangno, melepok lah buat nerangno fadilah. Bareng tanggal loro do sowan wong do poso dekne rokok cedel-cedel. Ana sing kritis. Wong lugu kritis. Mbah, getun kula poso, Mbah. Jenengan tak anut tenan jebule rokok. Bareng foto-foto gak serantak dolan ning kono. Getun aku khotbah untuk getun. Sabar tau tak baleni maksud. Dekne gak nyongkon al wong lugu. Anut ini. Bah, kalau rugi ada jenengan, sebelah jenengan kak. Masya Allah. Lah sebutin ya, bah, cerita khutbah. Masya Allah, terus kak. Sok erat berakal, terus khutbah aku tak balik. Akhirnya nak khutbah saya, poso aku hari makan, hari minum. Sembrono. Mana hati sih orang terkenal, kok kiai kis di perhitungan, ini nak diterkenal no. Jadi tersangka no, nak diterkenal no, jadi no. Tersangka. Lan edho ora wae nerangno iku. Nek sira kepeksa pas maca kitab, ambek nerangno ngawiti mikir. Apa kan nerangno wis bar Ramadan suwi kan gak konangan setahun. Lan nerangno pas bodho kan cek wong eling. Wah, berarti sesuk poso. Lan nerangno kuwi yo mikir-mikir, ngukur kekuatan no. Dikali-kali Jawa nerangno sunah Nabi ujing mboten, lengen ora pati diwaca. Mergo mikir dene, waduh. Ono nang ono kiai ro nak mulang rokokan, maca kitab buh ya sing ngaramno. Rokok. Ya wis, akhire komentar. Dadi buh ya nak darani rokok ku balu setan ku ya napa? Setan. Lah saiki kowe kena telek pitik kowe wajib mbok sujaeni nak pe salat apa nek kena ku ya setan. Dadi kena rokok piye kena pe salat teh? Ya tapi sing batal yo ora sing rokok tok kebulane kena klambine wong. Berarti kecipratan apa? Kenapa? Ya setan. Mereka ada jadi kitab-kitab yang ngaram merokok nganti ngono. Jadi setan itu dusir ke suarga keplayu nganti kepuyo. Lalu ya itu jadi baku. Lalu aku hadis ini aku ya rapati percaya. Kok iso? Suarga kok? Aku terus waduh. Tiba terus suarga sih tau dia. Setan aja keberatan. Kalau jadi kok kok roh nak uya jadi baku. Nah itu nanti kalau ini aku ya rapati percaya ngono-ngono. Yes. Adik kiai kabeh yo de kepentingan. Aku lu jeling itu terus. Kiai nak maca kitab ora cocok iki kok. Wis ki masalah khilaf wong iki tok sing aramno. Karek kiai nek mulange mek rokokan jebule dipoto kebut. Ono komentar iki nek sono no ae mualif iki. Tapi nak kiai sing ora rokok. Mbah muni mboten rokok. Mbah muni mboten rokok. Pokoknya pas sepuh ini, saroy kula betul rokok. Cerita rokok, ya komentar. Saya kono wali kok rokok. Nah, ngebuli pangeran, sewon dan semangat. Ambek haram ya apa? Rokok. Kalau ya di sewa, no terkenal wali tapi rokokan. Jadi bangun, jadi Bali Maksum, dia ingkar. Wali kok rokok, anak ngebuli pangeran. Jadi pangeran yang ngarepe, jadi kebuli. Wong itu ngarepe, rauh lah mereka ngadepi apa? Pangeran, kok ini malah ngebuli pangeran. Jadi sing penggemar wali ku Allah lah sabi makane Allah ora bertempat dadi ra kena ke bulan rokok. Wis kok sken ngaji kena wong di kepentingan rusak el. Nah akhirnya pro kanan pro kiri.
Ya, tapi ku ilmu butuh didengar. Piye niku? Lah niki mengke kula terangno. Iki dawuh Ibnu Abbas menika dikritik mbek Sidin Ali. Ibnu Abbas so alim alime sahabat sing nom. Sidin Ali banget alim, berarti mualim banget alim. Jadi Ibnu Abbas api-api dina iku dina Jumat, api-api wulan iku Ramadan. Kok ya dikritik mbek Sidin Ali. Lah mulane ilmu iku butuh membanding napa butuh napa membanding. Wa khairul a'mali te api-api ngamal iku as-shalawatul khamsu iku salat 5 li waktiya tepat wektune khamsu. Fa innaha mung sak temne as-shalawatul khamsu utawa as-shalawatul khamsu iku abwabul a'mali pira-pira pintune ngamal. Fa idza futihat mung nalikane den buka apa as-shalawatu pira-pira shalawat, futihat mung den buka apa sairul a'mali apa sekerene ngamal. Wa idza suddat nalikane katutup apa shalawat, suddat mung katutup apa sairul a'mal. Wong kok seneng salat mesti ya terus seneng lomo, seneng ngaji. Nah, ora seneng salat berarti ora seneng apian, kok ngamal apik bergantung apike napa salat. Niku dawuh Ibnu Abbas eling-eling ya, dawuh Ibnu Abbas dina sing apik Jumat, wulan sing apik Ramadan, ibadah paling apik salat. Engko ya dikritik wis dina. Famata moko kaburut sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi dzalikal yaum ing dalem mukon-mukon dina, bahwa yaum yaum Jumat. Dalah dene kaburut ya dina Jumat. Famata moko wis kliwat apa ikilah dino famadho mengkos keliwat ala dalika yang ngatasi kabur Ibnu Abbas apa salah satu ayamin telung dino fabalah wa mengkotu meko aliani Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karroma wajah apa anak Ibnu Abbas yang saat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mah mukong-kong ridani sopa Allah wa anhu mah sangi Abbas dan Ibnu Abbas atau anhu mah sangi Ali dan Ibnu Abbas ya sami so ila mulai wong disek takok ya aneh-aneh wong karuan Sayyidina Abbas wis ngendikan apa ngalim ya ada wong santri usil takok menurut jenengan budi Sayyidina Ali komentari Ibnu Abbas terus saya ini dikonfirmasi wong ora karu-karuan kula jeling kula ini kisah nyata kula jeling kula ini wong apal Quran ya ada keramat kula ini bukan cakrap apal Quran beling wong ini sebeling bulat ya saya kula rada beling rada bulat tapi wongnya apal Quran kula ya hormat wong santri ini bapak ono kiai teng daerah mriku matine dina Jumat. Wah, MC ne sing lepas iki wis ra karo-karuan muji. Dina Jumat wong mati dina Jumat selamat saka siksa napa? Kubur wah macam-macam. Koyo-koyo ora mati nek arep Jumat gak keren sange mulai muji. Lah kula niku ana anut mazhab Sidina Ali. Dadi kula niku ya ana alime lah. Mas, piye-piye anut Sidina Ali ora plagiat ya? Anut wajib. Nah, kok ora ndang kula niku, Mas. Mas. Iku dak tenan mati dina Jumat itu kerene ngono. Iya tapi MC-ne berlebihan. Berlebihan piye, Mas? Sing ngendikan fadilah kabudut Jumat itu kabudute seneng. Lah iya sing ngendikan fadilah kabudut Jumat sapa jajan? Kanjeng Nabi. Iku kabudute seneng. Dadi kowe ora usah berlebihan ngelem Jumat wong sing ngendikane kabudute. Nah aku muni ngono. Sing kowe akeh wong ngono kiye-kiye akeh. Gus tangkemmu. Lah kan tenan. Iya tapi ora kena dibantah, Gus. Terus kancaku sing ngapet nih, nak ngono aku mati apa Mas? Senen yo. Wongnya spontan ngene lho. Wong nek ora nak kafe yo nak kram. Nah udang kula Mas, Mas nak ngono kula mati Senen, Mas. Yo Senen ae. Puareng luar ana kok dino. Apa ya? Sedu. Wah, saiki nak mati yo gak kramet berarti saiki. Tak kili. Semeh mati wis. Jo mati lho, ngawur gak Senen. Yo ora. Angin tenang kuyon. Barang senang jam loro gak mati. Tapi kalau harus ngentai ini SMS. Kalau senang lah saya kis tetap mau ngapal Quran kalau nggak mati. Pas jam setengah tiga nukah putus. Senang deh. Tapi baru mau ngerahi kalau nggak ngono aku senangnya masih. Yo. Jadi ulama itu mulai cara bulu uang kurang sanggup. Sebagian habib top kadang nggak budut seloso. Yono sing nggak budut top setu. Iku kue rasa nyiri. Siji mereka Habib top nomor loro gua ajaran umatnya Nabi ben gak panik. Lah kok ora wong cap-capan iki kabudut Jumat. Keren. Kabudut setu masyaallah. Nah, kewan kulo niku seneng mek model Sidin Ali ku seneng. Dadi ora usah ngono. Wong iku mikir ya bener kabudut Jumat iku keren. Tapi piye-piye sing ngendikan kabudute? Seneng. Ya ono Habib top kadang kabudute Selasa. Mula seneng ben go variasi sing penting iku kapundhut husnul khotimah. Mulane Sayyidina Ali mung tak dijono komentari Sayyidina Ali. Omongno wong akeh ben ilmu iku jos, ono pembandingi. Sayyidina Ali dikonfirmasi cara jenengan dhewe Abbas ngene iku piye? Fa jawab moko jawab sapa Sayyidina Ali bikada kan mungkin e bidzalikal jawabil mazkur kan jawab sing wis kasebut. Faqala aliyun karuma wa wajah. Dhewe Sayyidina Ali njero wong alim nak dhewe.
lausu ilal ulama uwal hukama uwal fukoya umilal masyrik ilal maghrib la aja bubi mislima aja babi nabas lausu ilal amun dentakoi sopala ulama ulama wal hukama ahli hikmah wal fukoya ahli fakih minal masyrik sampai wet songko wetan ilal maghrib jadi wong alim mulai kuno nak ngedikan ujos wong wetan cek kulon ulama dia buat takoi minal masyrik ilal antil kal masail saya mengkonon-konon masalah asalah si kang terlula aja bikinin jawab sopo kabeh bimis dima aja babihi ibnu Abbas mesti jawab kok jawabannya ibnu tapi ngerti yo ya, illa anni akul kecuali aku berpendapat fi jawabi dalik lecor aku ngene wis wong wetan nganti kulon mesti pendapatnya kok ibnu Abbas tapi kita kandani nak pendapatku ngene inna khairul a'mali saat ini api-api ngamal umma iku amal ya balu kan nompo sopa Allah ta'ala mingka sayang siru api-api ngamal sementing tompo pengiran cik senen cik seloso cik setu pokoknya di tompo pengiran deh malah ada ilmu itu butuh kontrol wala dino bareng kok kesuwen jadi api-api ngamal yang di tompo wala dino bareng kok repot tapi anda di dina ibn Abbas semeneng ayo sing penting ilmu ana pembanding, penting saran kula ilmu kono. Sing jane ngakoni, umpama kita kok ulama cek hukama cek fuqaha minal masyriq ilal maghrib la aja bu bimis lima aja babi ibnu apa tadi sing jane dikatakan illa anni aku, tapi nek aku ngene. Inna khairal amali saat temen api-api yang amal ku ma perkara ya balu kang nompo sapa Allah taala ningka. Saung kanat qalilatan aw kasira. Akeh cidik cek akeh. Wa khairu syuru tabi'ati ulani ku maiku perkara utawa ulan tatu bulan tobat sira fi dalam ulan ila Allah taubatan nasuha dan nek takon dina paling apik piye pas kowe waras iku apik pas ngaji nasuhul ibad ya selasa lah ya apik ora kok usah ngaji padakno Senin ben apik terus ngaji padakno Jumat lanane pondok-pondok Jumat libur jadi kaya Indonesia iku semadape sing dina ali Soso kok ngaji nasi ibad dina sing apik sing pas kowe waras berarti pas iki yo apik. Dadi api-api wulan sing ning kono kowe to api-api dina ning kono kowe ning amal sing ditampa pengiran. Dadi yo ngono dari ulama ku beda-beda. Lah kan ndi? Wis wis wadung alimis biasa ora usah melok-melok. Sailinge ngono ae. Nek mayite mati dina Jumat yo ngelem dina Jumat. Soso yo aja muni iya, cukup mayite mati seloso saya nih pak, mati seloso gak pengen lah disangoni tapi yes, nah bareng kanca kula mati dina Senin aku ya seneng ya bangga-bangga nih berarti saya ini keramat omongannya dieling-eling pengira jadi kula sih yang terang jadi kula ini bolak-balik roh keramat yang ngapal Quran nah, kula roh tenan ke bapak ini kan bapak kula ini sederhana wafat nih bapak wafatnya Jumadil Ula itu meriki nilai kula biasanya tiap tahun gini nilai kula tapi pas ini nilai kula ngomong kula boyo boyo yang cengnya menteni bapak ini sehat ya ngomong sakit meriki ini nginep itu meriki tenggene kula ada setengah kontraan ya santai lah terus bangun rumah kula sempat tumbas waktu ngerti kok itu yang damel nopo ya rumah bahak ya rumah yang kula dalam ini sing kula gini waktu ini cek bapak sing tumbas tapi sing damel kula bapak terus bapak jadi APK pun itu tenang pas sampai kamu udah dicek gue cung cung sampai mati kok bawa obat nunggu wes aku malah jadi tenang udah santai udah orang kok bebe mati ribet bengak bengok nggak bawa bawa ini iya ada mati kok ribet dari saya tinali gue entek tapi dia nggak kau nih bebe nafas buat takon ulama wetan nganti kulon jape kau yaudah ini skabe nguni tapi tega tak kanda ini tapi api dino nggak kau dengan amal api tunggu berarti dino ben cara kowe saiki kedone anggere dina kanggo dhuwit ya kok dina roti ngono. Wah kowe wis ngguri teh api-api ora niku mah perkara atuh bukan tobat sira ing dalem ma ila wahi taubatan. Ya suwala api-api wulan yo nek anggere wulan to dina sing kowe ning kono tobat to ndek ngamal sira tampa Allah berarti hari terbaik. Kala dawa sebenarnya Abbas ibn Abbas atau batu nasuh te tobat sing apik iku anak bu gedun bil kodi klan ati wal istighfar wanan istighfar bil lisani klan lisan wal ikhlak ulan jabut bil badani ono ing lawan badan jadi fisike yo orang lakoni desa meneh wal itmar ulan nyimpen niat itmar komitmen cara saiki wal itmar ulan nyimpen niat cara saiki komitmen ala ala ya udah ento ora balik sapa wong ilama maring perkara nah kang nyegah sapa Allah Allah anu sang omah wa kira lan didhawuhno apa ngene at-taubatu nasuhu te taubat sing nasuh iku ala ya kok ento ora kare ala amali sing ngatasi amali wong apa asarun bekas minal maksiate sange maksiat
siron ing dalam rahasia atau rahasia ini wajaronan terang-terangannya. Jadi tobat nasuh itu atar songkok maksiat ku hilang. Misalnya ngeten contoh paling gampangnya. Sampean riyen ngadat delok wong wedok ning prapatan, to delok penyanyi dangdut. Nah ora ngono sirahmu ngeluh. Terus nak delok lega. Bareng wis tobat tenan, malah nak delok iku ngeluh. Ngiling-ngiling masa lalumu wae ngeluh. Berarti asar nikmati maksiat wis ilang. Napa asar nikmati maksiat wis ilang. Tapi nak bar delok dangdut langsung terus tobat tapi cek delok sidine. Lah iku cek ora asare. Berarti apa? Cek ora apa? Asare delok wong udo langsung mau tapi cek di gambar porno cek ora asare. Paham? Iku cek ora waras iku. Dadi syaraté tobat nasu apa? Sisa-sisa maksiat iku wis apa? Ilang. Ya takon awakmu dhewe cek tau ora iku. Engko nang delok langsung mau tapi gambar cek gelem. Berarti cek ora apa? Asar, ya orang asar itu ngilo dewe-dewe cek tau orang itu. Jadi syarat itu panas apa? Asar minal maksiat itu hilang, sirau wajah. Wakilan yang tidak wana jati itu panas itu ini alati itu tobat turi sukang iso melahir nopo lati sohiba ing wong sing duwe ini tobat alfalaha ing bejo ajilan ing dalam saiki wa ajilan ing dalam engko. Lagi wa khairul ayami dawe ibnu sadawe sidin ali wa khairul ayami api-api dino iku ma perkara takhruju kang metu sira fi ing dalam yau minad dunya ila wahi mukminan billah. Api-api dina iku dina sing kowe sowan pangeran posisine iman. Dadi ora usah seloso, ora usah setu agar kowe metu husnul khatimah yaiku hari terbaik. Nah, dadi mulane kowe matur nuwun be Sidin Ali untung nek ngendikan ngono. Lah cara ora ana Sidin Ali kok cacapan. Ana ketok terkenal wali matine setu. MC nek terus mundur nyolati sayang ta matine. Wala buajinan melete juga mati Jumat. Terus kowe wah piye iki cah. Repot kabeh. Soale ngono ku nak tenanan ora repot. Terus napa? Wes mulane wong iku yo, ya semulane kita di khazanake ya Ibnu Abbas yo khazanah kita, Sidin Ali yo khazanah kita. Sementing kita wis sanut ta sanut ulama-ulama. Ya ojo geman kowe pengarang ilmu dhewe wis sanut ae aneh-aneh kowe. Nah, anu dari wedi plagian, anu kong soleh kok, apa? Iya, sembrono. Wakalan dawa sapa sairi sairi min bahril wasit, sange bahril wasit. Ama taro kefa yublinal jadi dari wanahunnal abu fisirin wa iklani. Ama taro noto rangan angin siro kefa halikoya apa yublina ngerusak naing kita, apa al jadi dani barang sing silih gumanti loro. Barang anyar loro sing silih gumanti. Ini ku siang mbak nopo, malam. Kita itu raro, ujuk-ujuk siang, ujuk-ujuk malam, ngerti-ngerti kita itu ngawur tok ning dunia. Wanah nu halite kita itu mukna lagu muk dolanan kita, visirin ing dalam pas dewian, wailanen ing dalam wong akeh. Dewian yang main dolanan HP, pas sampai wong akeh omongan sing ora penting. Ngerti-ngerti tuwek, ngerti-ngerti dia putu, amen dolanan. Latar kanan nau jodondong siro ilat dunia maring dunia, wa zuhruf iha. Ini kau buatin bahasa zuhruf iha, tenggene Quran apa zuhruf, jama'i zakhari, wa zuhruf iha lan apa? Papa ese nopo dunya fa inna autonaha mongko satemene panggonan dunya iku lesat iku ora ana apa auton ora ana iku bi autonen kan panggonan tetep kowe kok ning dunya tenanan iku piyung ning dunya ora nggon abadi wa amalan nglakoni sira li nafsika demi awak dhewe sira min qoblil mamati sedurunge mati fala tahrur kamu aja bujuk kae sira apa kasrata asabin age kanca wa ikhwanin nanti kese kanca aja pepe kancamu akeh kanca ngaji akeh terus kowe pede mbu swarga mergo nek mbun rokok kancamu dedimu ya ora ono niku masuk kancamu akeh nek bulet ya tetep napa bulet aja mentang-mentang koncone akeh terus wah ngrasa swarga pendukunge akeh kok sing demo ning akhirat akeh ya ora ono kauluhu kaifa yublina jadidani ayufnina iki sing rusak nek kita apa alailu wan nah dadi manane abla yubli ini manane ngrusak terus afna yufni wa idil abyatu taikra fi robbet asabatu kang pitu iku bakhril wafir iku sengah saking bakhar wafir niku jeneng bakhar tun sabu kang dinisbatno apa abyat lil imam maring imam al-Ghazali rahimahullah atat lubu antakuna kathira malin wa isma amin ka qauluka fil maqali kowe ning donya iku aja men dolanan wae aja pikiranmu ngene atat lubu ana to golek sira antakuna ento ana sira iku kasira malin akeh donyane kowe ning donya pikiranmu kepengin donyamu akeh wa isma'alan den rungu mingkasangi sira apa kauluka pengucap sira niku mboten kaulaga ya wa isma'alan den rungu mingkasangi sira apa kauluka pengucap sira fil maqaling dalam omongan wong kok ning dunya cita-citane piye dunyane akeh nak ngomong dideng dengar kelakuan kok ngono pikirane iku
kepingin ning dunya apa dunya iku iso sujud di tampa Allah, iso sedekah sing ditampa Allah, iso ngurip-urip agamane Allah kados mulang, kados ngaji. Kok pikirane ku harta banyak, suara dideng dengan. Sakmene cita-citane koyo bento dadi bento lho. Nak ngomong anggere wong nurut. Wa mingkul nisa itu cita-citane neh wa mingkul nisa lan saben-saben wong wedok taro ningali sira widadan ing seneng. Anggere ana wong ayu kowe seneng. Pikirane ku disenengi wong ayu, seneng ayu. Urip amen ngono wae dari mampu jali kelakuan kok ngono wae. Tasuru seneng sira bihi lan widadi nisa wa mingkul rijali lan sangi saben-saben wong lanang. Pikirane mu anggere wong ayu seneng kowe, wong lanang ndukung kowe. Pokoke uripmu wa tikalan teko kang sira apa alhina. Apa lagu-lagu seneng kamu ngono lagu-lagu santai-santai tapi wataro lantur tetep ketok sira saider sing bejo muhaban terus diwedeni mukroman dimulyakno waka sira malih akeh dunyane kelakuan kok ngono maksude jare mampu tadi metu kepengin dibawa anger wong nyucup anger wong wedi cita-cita kok ngono cita-cita kepengin diamal sing diridani Allah maksude mampu tadi protes kelakuan kok ngono dadi anjae ku anca taubeh ini anca napa taubeh dadi ning istifham no istifham apa taubeh, kene iki jenis istifham taubeh. Kelakuan kok ngono, kepen donyane akeh, nek omongan didengar, babone akeh, terus ning ndi diwedeni, ning ndi dimulya, cita-cita kok ngono. Cita-cita ya duwe ngamal sing diridani Allah. Terus wa takfi lan kowe cukup sira kula hadisate nek ana kejadian apa nyimpen dhuwit sing akeh nek lara iso berobat, nyimpen mobil sing akeh nek lara iso langsung berangkat. Wae kuwabe wa makre nek daya menak lak dai sange musuh. Para pejabat benak tangkep polisi engkau ono sing ngurusi. Wes pikirane ngono, wah kenal polisi engkau nak bentilang ben gampang. Oh kenal kiai nak ben swarga karek kondungakno. Wes kenal wong ayu-ayu ben wayo gampang. Pokoke pikirane uteke ngono wae. Kenal wong sugih golek utangan gampang, kenal wong larat golek kongkonan gampang. Wes ora tau bener niate iku ora waras. Sing mau jadi ngamuk. Gak ngerti sing diamuk sing do ngaji dhewe. Sing kelakuan ngene iki kan ngene saiki do ngaji. Irati Imam Ghazali ngamuk sapa ora roh zaman akhir santri kelakuane yo ngono. Untung do ora kesampaian, paham. Ora do kesampaian ada pola tenan. Wa mimanan sanging wong kana kang ana sapa maning waliane penguasa. Dadi kepingine iku setiap urusan ditangani sing iso bela sangka musuhe lan ndekne berkoalisi mek napa penguasa. Penguasa dari si Imam Ghazali ngamuk ini. Bocah kok uteke ngono, ben duwe akeh, suarane didengar, babone akeh, senenge wong akeh. Kepengin wibawa, muhaban kepengin wibawa, mukroman kepengin dihormati. Mane kula suwun nggih, mulane ulama iki ya ana sing nggih kula mboten sombong. Ya ana sing mirip-mirip sufi, kaya kula tembu diwiji nggih biasa ngebis, kula jarang purun salaman. Nggih oleh Kang, salaman nggih sunat, sunate Nabi. Tapi nak keseringan nak sing dicucup iku kok diucup marai napa ujug. Mane Uwais Al-Qarni iku ora kersa salaman. Ulama sing kersa salaman nggih kathah, sing boten kersa nggih kathah. Tapi kadang-kadang nggih kersa. Mergo dawuh Abdul bin Mas'ud niku wong alim, sahabat Abdul bin Mas'ud wong alim. Nak diderekno santri ora gelem. Dihormati ya ora gelem. Alasane zillatan ditabe wa fitnatan dil madu. Sing derekno dadi ino ngalor ngidul, sing diderekno nak ra kuat dadi ujub dadi sombong. Mane ulama ya ono sing kados kula ya ngiling-ngilingan ora kabeh metode ya ono sing ulama iku seneng mulya. Ngiling-ngilingan nak ulama ya mulya, ora ketua geng tok sing niku abe Gus Musni iki Bisri. Wah niku mlebu epol. Niku Gus Asim nak ape lunga kok ono bupati sowan dekne dia ape lunga. Jaket mau nganggo dhewe jos tangane dikenekno. Terus santrine sing ngendono. Bariku tangane kiri ku enekno terus jare ben gak kalah mbek pejabat dia itu. Dadi ya ora sing model ngono dadi. Dadi ya ora gege jati ora mulo jos ono sing gawe ono rokok ono sing ben wong roh nak sing bukakno pintu ono. Mergo saiki kan pejabat pintu dibukakno. Swandal ditata. Ben ulama ra kalah tiru. Ya ono sing ngene ku ya ono. Kowe niru ya oleh. Ya. Ya ono sing kados kula. Kula nu nganti saiki sering ngebis ya sandalan dhewe. Kadang Hasan nggih ngumpah. Bojo kula nganti saiki biasa ngumpah sandal kula dhewe wis biasa. Urip diurusi dhewe. Lah iku madhabe Imam Ghazali. Ora oleh wong kok kepengin mulya, kepengin dihormati ora oleh. Ya wong akeh. Lah kowe cara aku anut madhab sing gayamu nggih ben yang paling kuat suwe wae. Dhewe sing kuwi tiru.
Woi kuat ulama itu macam-macam. Kalau nu jeeling, apa Gus Koyum ni? Gus Koyum ni, kalau nak undang lek, lek lek Koyum kalau nak undang ibu lek Koyum ni baju di situ, basah hal, baju kandungnya basah. Ibu Kiai Mansur nak tengkajen ibu Gus Asim ni, ibu ngebis. Kiai Sohul mau nunggu kondang, nak apa di derek nu raglem glem tenan, mulai ni ngebis. Ibu Kiai Mansur nak jalan teng naruan dia ni ngebis. Ya ana ulama sing seneng mulya, ben ayo macam-macam. Ya mau ya ana Ibnu Abbas, ana Sayyidina Ali. Iku macam-macam. Abdul bin Mas'ud ora seneng mulya, tapi nggih kathah sahabat sing kersa mulya. Kados Ubay bin Ka'ab nggih kersa mulya. Temen mboten kersa. Padahal di antara sanad Quran kita lewat Abdul bin Mas'ud. Abdul bin Mas'ud mboten kersa. Ya mau kula apal kata-kata zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing derekno kowe ino mergo ngalor ngidul. Sing diderekno nak ra kuat dadi ujub. Iku yo ilmu, ya dadi nek ngomong zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Mulane saiki tengah-tengah guru-guru kita gelem salaman ge melok salaman. Tapi guru-gurumu kan wong sing jelas manfaate, dadi dimulyakno sumbut. Lah kowe jelas gak manfaate kok nganti gelem di mulyakno. Yo ngaco dhewe napa? Ngaco dhewe potongane endi. Tapi nek kadang-kadang seneng mulya nggih monggo wong marat wis suwi, ino wis suwi, kepengin mulya kok diharam? Haramno. Ya wis monggo, wis pokoke terserah hukum pasar. Mbok kuwate sepi sepiro. Tapi nek dari Imam Ghazali nek ngritik wayati kal ghina wa taro saidan muhaban mukroman wa kasira, malin termasuk sing dikritik kepengin wibawa, mukroman kepengin di mulyakno. Iku termasuk sesuatu yang dikritik Imam Ghazali. Ya dadi ulama niku kathah, ki anut mulya ya oleh wiling-ilingan nak ahlul ilmi ku mulya. Tapi ki anut biasa iki kathah wiling-ilingan nak mulyane ngamal saleh iku panene ning akhirat. Ora usah mbok panen ning dunya. Ya saiki kowe anut madzhab di terserah, ya sing penting anut wong saleh. Iki sing penting anut wong napa? Wong saleh. Mulane kula niku ya tengah-tengah. Kula kadang ya mulya, kadang-kadang ya biasa kaya wong awam. Kula nganti saiki biasa teng pasar mek bojo kula, mek anak kula blanja kangkung ki biasa tumbas piye nganti saiki ki biasa. Ini kadang-kadang yang konsantri. Hati kulo keren bisa sakit, orang keren bisa sakit. Tapi hati kulo permanen keren. Soalnya yang pangeran, yang kafe u kersane pangeran. Orang kowe yang dua. Si kuati opo. Mulu beda diwali. Kecuali kulo dari tukang yang pentari series tak lapor atau lebon. Kecuali kulo kafe u newali, gak melebu. Kecuali nak buat suap, tapi wali kau suap. Fakul mongko ngucap posiro, kau ngucap ya hayu ya koyum. Ya, di antara ngilangi penyakitku kabeh, kau konwiridan ya hayu ya koyum. Mau sidi, kau Alfan, mau sewu. Tadi bapak bilang, hatimu nak elek ngono, kau kelakuan kok ngono, kepengen mulya, kepengen duwe akeh, kepengen disenengi babon akeh. Ilangi cok, ilangi. Mau so ya hayu ya koyum, cok akeh-akeh peng. Sewu, Alfan peng sewu. Ya jajal, mau ilang tuh. Wah, cok peng sewu. Muka malatan hari sempurna, ojo warber saya wetenan, ojo tasbih serat, serat. Aku kuman bebong wiritan itu, wiritan gitu. Lalu aku mispola ibu, bantu tak tinggal sepuluh, kok sebar tu boleh, serat, serat. Orang cerita bapak tadi muka malatan hari apa? Sempurna. Jadi saya wetenan, alam hari layali ing atas liwate biro-biro bengi. Cek bilelin ing dalam waktu bengi, au naharin utawa ing dalam waktu rino. Inna fi ma satan ma ing dalam perkara asar tukang isyara ingsun ilahe maring ma murhi so kuli boleh niku dadi murahno barang-barang sing larang. Kowe sakake anut aku wiridan ya hayu ya qayyum, engko barang-barang sing angel manane larang sing angel kok dadi gampang yo, tapi ping pinten sewu terus sempurna ngono kapan apa ngaco kok semua waktu gale wong semaan cucuk kok pojok. Akhirnya saya nyemak buat dulu pojok itu. Wah, yang mudah sih kumpang di lorong pada foto bro. Ali hati saat asar, soalnya malah ikal rohina kulo nafsu buat tergila sama kami. Pakor bapak truk. Saya akhirnya saya nyemak sampai kaku hati buat dulu pojok itu. Ujung-ujung waktu duha suwi. Mas waktu duha wae suwi tartil. Kau wae berkat. Orang oleh itu sempurna no. Falazim mongko mulazamo siro mongko istiqomah siro. Falazim mongko mulazamo siro istiqomah siro ma eng opo zakartu kang wis nyebut ingsun. Yo istiqomah kowe wiridan ya hayu aku yum peng sewu wala tadak lan ojo ninggal siro hu eng hada ma zakartu eng ma sing zakartu. Fasihi mongko iku eng dalem
madha kartu tabluhu tumeka sira arutaba ing pira-pira derajat al awaliya kang luhur-luhur. Ya falasi mung kono tepono sira mak ing perkara lazim gaman istiqomah sira. Mak ing perkara kartu kang nyebut ingsun. Wala tadak lan aja ninggal sira hu ing madha kartu. Ijazah Imam Ghazali sing diriwayatno Syekh Nawawi Banten pas nyarai kitab karangane Ibnu Hajar Al Asqalani. Jadi kitab matan iki dikarang gurune sing aran Wahab napa? Gurune sing aran Fathul Wahab. Ya dados sing aran Fathul Wahab niku gurune Ibnu Hajar napa? Al Asqalani. Niku sing aran matane nggih, sing nyarai Syekh sinten? Nawawi. Nah, Syekh Nawawi sampean misale ngangge syarat sarang ta ilir boyo nggih sami misale kula ngaji Mbah Mun, Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lah Mbah Karim ngaji Syekh Nawawi sinten? Sinten? Mbah Khalil napa? Bangkalan, jadi Mbah Karim nanti ngaji Syekh sinten Mbah Khalil Bangkalan. Tapi nanti ngaji Mbah Hasyim napa? Asy'ari. Mbah Hasyim ya nanti ngaji Mbah Khalil Bangkalan. Nah, Mbah Khalil Bangkalan zaman teng Mekah mulazim teng Syekh sinten Nawawi. Nah, sanatul ulama kudus tok Syekh Nawawi lewat Raden sinten Asnawi. Paham nggih, dados Raden Asnawi kudus niku murid sinten Syekh Nawawi. Nah, tengene daerah Sedan kados Mbah Fadl niku lewat Mbah Syakur. Mbah Syakur abe Mbah Fadl niku menangi sinten Syekh sinten Nawawi. Dados sanad nak daerah mriki riyen kados mestine kados Gus Hasim warga Jogja niku liwat Syekh Bakir Al-Jugjawi. Dados di antara sanad sarang liwat Syekh Bakir napa jenenge Nur Bakir napa Al-Jugjawi niku keluarga keraton sing dados tiang alim terus urip teng Mekah. Jadi riyen di antara sanad Mbah Zubair liwat tiang Jogja. Nah, ini kalau riyen sederenge teng Jogja niki mun kenal dados di antara wong alim Jogja sing ma'ruf teng Mekah sinten Syekh Nur Bakir sinten Al-Jugjawi. Dados ben sampun mboten Syekh Subakir tidar mboten niku zaman tukaran wis apa sing iku zaman apa Syekh Bakir matoki tanah Jawa mergo setane dene Magelang kuning diikuti gunung apa tidar. Dadi ana Syekh Subakir, Syekh Nur Bakir apa Bakir Nur ngoten nggih pokoke dah jeneng Bakir itu terkenal mergo ana putune Nabi jenenge sinten Sayyid Muhammad napa Bakir. Dadi Sayyid Ali Zainal Abidin niku gadah putra namine Muhammad napa Bakir. Dados niku urutane Mislu Zainil Abidin Ali wa Ibnil Bakir khairi wali wal imami shodiqil hafidhi wa alil murtadab. Dadi Ali Murtadab bin Ja'far Shodiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali wa Fatimah Az-Zahra. Dadi mulane jeneng Bakir niku kathah mergo niku asma putune sinten? Nabi. Mulane Jawa ora barokah piye. Sing ngembali tanah Jawa jenenge Syekh Bakir. Wong Jawa tambah su, su Bakir. Harto dadi su harto. Ya sak terus. Dadi. Jeneng su wak tambah-tambah napa? Jadi lastri jeneng wedok sulastri. Wis pokoke mung Jawa tambah napa? Su. Dadi wis Jawadi wis baptisan Jawa iku dadi ono. Wah, dadi kok ben royo dadi falazim mongko netepono sira mak ing perkara zakartu kang wis nyebut ingsun ing ma. Wala tadak lan aja nanggal sira ru ing ma zakartu. Merko fafihi mongko kelawan to mongko ing dalem iki ma zakartu. Tabluhu iso tumeka sira tumeka arutaba ing pira-pira rubah pira-pira derajat al awaliya kang luhur-luhur. Thank you.